Ten Mbah, Jakarta niku kaya napa to, Mbah? Wes, Can. Elok tenan pokoke. Pokoke rugi lek kowe nek cah nom rong taune Jakarta iki. Wah, terane. Apa-apa enak kok kono kuwi? Nggih, no. Ana bis kuwi tumpuk-tumpuk wae. Mboten. Kek jarene wonten dalan gendong-gendongan niku. Oh, ya enak. Pripun iku? Dadi dalan kuwi ngisor nggo liwat, dhuwur nggo liwat. Oh, kaya kretek kae lho, Le. Oh, wah, jane elok tenan kok Jakarta. Mboten jarene ruko-ruko nggih. Ketoprake nggih maju niku. Balah kuwi le ketonggon kuwi kisinan aku. Ah pripun niku? Wah ora, ketoprak kuwi bel dodol ning dalan kae, ngamboten to kae. Nggih. Jual ketoprak. Aku maju tenan iki. Wah, iki aku wong Jawa seneng ketoprak. Nah, nggih. Wah, aku ya teko Mararono. Nggih, nonton karepe nggih to. Arep ndelok. Lakone napa niku aku ngono kuwi. Nggih. Bulu ketoprak kuwi kaya lotek. Aku kesinan tau. Wajah. Dongnya sih mbak pesen lo pesen sing minak jingko. Karepe bel duduk.